Rikandi. Tak boleh Rono Rene. Mau ketemu nang kono. Saya ketemu nang kene. Do kendo ayu rupane. Ora tegas. Aku senang selirane. Haha. Ketemu saiki selirane. Bakal tak rapi. Tak jai omah-omah. De anak sing lucu-lucu. Halah. Ana montor. Ana wong ayune nang kono. Sri Kandriku. Ketemu saiki. Sopo iki? Aja mlayu. Aja mlayu. Tak oyak. Ning nang ning. Mlayu nanti saiki. Aja mlayu. Aja mlayu. Tak cekel saiki. Tolong. Tak boyong. Kandiku, ayo melu aku. Aja aku, tutu aku. Tak sawang-sawang seliramu, melu aku. Tutu. Ayo melu aku. Kau tak kai. Ayo, melu aku. Iyo, melu apa? Iki. Oh, mau aku. Arak apa? Arak seliramu. Minta apa? Nggak mau. Aku mau kamu. Enggak. Aku tak kasih aja mau. Ya. Tak kasih ya. Mana? Apa? Salah. Ya. Ya. Mau? Dua. Satu. Satu aku. Udah ya. Ya. Aku pergi ya. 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 Udah ya. Aku pergi ya. Iki apa ya? Enak. Si kanji ku nyanji. Kandri ku nanti. Sri Kandiku nanti. Aduh, sikilku loro. Sri Kandiku nanti. Sri Kandi! Sri Kandi!